Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sadaqa wa ada salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi washabihi wa mawala amma ba'd. Para pemirsa yang hadir di majelis ini ataupun yang tidak hadir secara langsung, yang saya hormati, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesehatan kepada kita sehingga kita dapat meneruskan ngaji bareng kita kitab Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah pada malam hari ini dengan keadaan kita sehat walafiat. Kedua kalinya salawat serta salam semoga tercurahkan ke pangkuan beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bacaan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti, amin Allahumma amin. Mari kita mulai ngaji kita dengan bacaan suratul Fatihah. Semoga kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Ala hadin niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadrati Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Samalik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita melanjutkan ngaji kita kitab Khosaisul Ummah bab Khosaisu amatun. Khosaisu amatun li ummatil Muhammadiyati, ya, kekhususan umum yang diberikan kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Sudah ketemu ya, Bon. Kemarin sudah yang pertama itu, ini kan raf'ul isri, diangkat beban-beban itu. Yang pertama adalah qat'u mawdi'in najasah. Kemarin sudah ya, pertemuan sebelumnya, yaitu dipotong tempat-tempat atau pakaian atau tempat-tempat yang terkena najis. Kalau umat zaman dulu itu tidak bisa disucikan, harus dipotong. Kekhususan untuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad kita ini bisa disucikan hal-hal yang terkena najis, ya, dengan dihilangkan najisnya lalu dibasuh atau diguyur, digebyur dengan air itu. Yang kedua adalah lanjutnya, adamu mu'akalatil haidi, ora anane ngerewangi utawa ngancani mangan kanggone wong sing khet. Mu'akalah, ini mu'akalah itu isim masdar dari akala, ya. Itu faedahnya lil musyarakah. Sampean pernah ngaji sorof itu di qawaidus sorfiyah itu kan mengikuti wazan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan gitu. Ini akala yu'akilu mu'akalatan, itu faedahnya musyarakah bainasnaini, ya, musyarakah antara kedua orang. Jadi dua orang itu menjadi fa'il sekaligus menjadi maf'ul. Sama-sama ini, yang A juga fa'il, statusnya juga maf'ul, yang B juga fa'il, ya maf'ul. Keduanya saling melakukan. Jadi sama-sama makan, berarti ya makan bareng lah. Bahasa mudahnya gitu, mu'akalah. Itu faedahnya musyarakah bainasnaini. Ini agak bahasa sorofnya ini. Jadi makan bareng. Kalau zaman umat dulu, ya, kalau orang yang haid itu tidak boleh ditemani makan bareng gitu. Ini yang kedua ini. Wadhalika utawi mengkono-mengkono adamu mu'akalatil haid annal yahuda ku sak temene wong Yahudi, kanu iku ana sapa Yahudi idza hadat nalikane haid sapa almar'atu sapa wong wadon fihim ing dalem Yahud niku wau lam yu'akiluha, iku ora dijak mangan bareng, orang ngajak mangan bareng sapa haid sapa Yahudi ha ing mar'ah niku, mar'ah sing haid mestine. Dilam yu'akiluha, orang ngejak mangan bareng,
orang ngrewangi mangan utawa ngancani bareng, orang ngancani mangan bareng sapa Yahudi ha ing mar'ah sing khet niku walam yukhalitu halan ora nyampuri sapa Yahudi ha ing mar'ah walam yusakinu halan ora ngancani manggon sak omah mestine bertempat tinggal sapa Yahud ha ing mar'ah fi baitin ing dalem suci omah siji omah wahid kang siji bal yatrukuha balik padha ninggal sapa Yahudi ha ing mar'ah fil baiti ing dalem omah munfaridatan hale ijen. Jadi kalau zaman dulu, zaman Yahudi itu kalau ada keluarganya yang haid itu tidak makan bareng, tidak boleh bercampur ataupun biasanya nak saiki gampangane nonton TV bareng ae ora. Tinggal satu rumah aja tidak. Tapi ditinggalkan di satu rumah tersendiri. Kalau dulu gambarkannya memberikan contoh agak sulit. Kalau sekarang ini masa kemarin corona itu agak mudah nyonton. Bahasanya ya diisolasi itu. Ya, kalau dulu agak nyari bahasa yang kepenak itu apa itu? Saya agak bingung. Tapi sekarang ada bahasa hikmahnya, ada hikmahnya. Corona itu pun walaupun penyakit, Allah menurunkannya pasti dibalik itu semua ada hikmah. Ya di antara hikmah yang untuk ilmu ya ini ada istilah isolasi itu. Jadi diisolasi, kalau dulu ada orang haid itu diisolasi, ditaruh di satu rumah sendirian. Jadi nggak ada temennya, nggak boleh makan bareng, nggak boleh ya kumpul jagong bareng pun nggak boleh. Ya kalau haidnya 7 hari itu masih mending, kadang ada yang 2 minggu atau setengah bulan kan suwi ya. Wingi sing do diisolasi ya akeh sing do pusing, do stres kan itu. Padahal ya berapa tahun setelah berpuluh-puluh tahun baru ada ini kan. Kalau itu setiap bulan harus diisolasi berarti itu kan berat. Itu kalau umat zaman dulu kan. Kama koyok barang sabata kang tetep, kama koyok keterangan hadis sabata kang tetep fil hadis sahih, fil hadis yang dalam hadis as-sahih kang sahih alladzi rawahu kang riwayatake ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Ahmad lan Imam Ahmad. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, Imam Ahmad, itu ada footnote-nya, itu juga dikutip di tafsir Ibnu Katsir itu. Amma hadhil ummatu, anapun utawi ikilah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqat ubiha mongko teman-teman diolehake diwenangake lah kedua hadhil ummah fi dinia ing dalam agama hadhil ummah apa muasyaratul haid. Apa ngerawungi wong sing haid fil makali yang dalam panggonane mangan wal masrobi lan ngombe. Ini juga makal masrob itu kan isim makan, isim makannya. Jadi panggonane mangan, panggonane ngombe wal mudojaati dan panggonane genturu. Jadi kalau umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu diwenangke, diperbolehkan bagi orang haid yo terus mangan bareng, ngombe bareng, sampai ya tempat tidurnya bisa bareng. Wanuhiyalan dan cegah anin nikahi saking nikah wal istimtailan ngalap seneng bima kelawan perkara baina surati ing dalam antarane pusar warubati lan dengkul ikhtiyatan krana hati-hati. Yang dilarang, yang tidak diperbolehkan untuk umatnya Kanjeng Nabi ya hanya nikah di sini istilahnya istilah lain dari jima. Itu yang nggak boleh. Selain itu boleh. Isna'u, ini di hadisnya itu isna'u podo agawe sira kabeh nglakoni utawa agawe sira kabeh kula saen ing saben-saben suwiji ilan nikah selain jima. Itu yang tidak diperbolehkan bagi orang haid. Selain itu boleh. Beda dengan umat Yahudi zaman dulu, bahkan kumpul jagong bareng aja nggak boleh, tadi harus diisolasi. Itu berat itu. Wahakada lanjutnya, wahakada lan kaya mengkono ro'a itu mempertimbangkan, apa bahasanya ya mempertimbangkan lah, jogo atau mempertimbangkan sapa al islamu, apa al islamu agama Islam bihadal hukmi kelawan ikilah hukum
muyulal insani ing kecenderungan mail condonge bahasane ya spon itu condong, bahasa Indonesia itu kecenderungan manusia, wa basyariyatahu lan sifat manusia basyariyah. Jadi kalau Islam yang umatnya Kanjeng Nabi Muhammad ini ditetapkan hukumnya ya tadi memang kita diringankan, diberi kekhususan karena pertimbangan sifat manusiawi, maksudnya masake gitu loh, kayak setiap bulan dia harus diisolasi itu kan, jadi mempertimbangkan condongnya sifat manusia dan sifat basyariah itu bijanibi nuroniyatihi yang dalam sandinge piro-piro cahaya. Kalau di kitab yang cetakan itu nuronihi, kita agak netae ya. Kalau yang ini nuroniyatihi, sampean podo iki ya. Ada berbagai, nanti di bawah itu tadi saya baca juga ada beberapa kata yang agak beda kadang, beda cetakan itu. Waruhaniyatihi dan ya ruhnya insan itu. Fayurobatu mongko den apa ya disambungake, diikat ya kan, dihubungno lah baina nazwatil jasadiyah. Ini juga kalau di kitab yang itu nazwihi itu ya apa ini nah, ada yang nazwa, ada yang nazwi. Hasrate insan al jasada ing jasad. Kalau nazwa itu artinya lompatan atau terkaman, kayak hewan untuk merekam gitu. Ada yang redaksi lain itu nazwihi itu. Al jasada ing jasad al aridoti kang anyar teko wa ghayatir ruhi lan katok-katoke ruh pol-pole ruh. Wa hadzal manhaju utawi ikilah manhaj metode ar-raqiyu fi muamalatil insani ing dalam serawungan menungso. Wa ya manhaj wa utawi manhaj alladzi yatala'amu kang sesuai ma'al fitrati sesuai apa alladzi ma'al fitrati sertane fitrah itu ada berbagai makna. Fitrah wong sing maknane itu ya watak, cara Jawa niku gawan bayi. Fitrah itu asal kedadian. Makanya kalau di hadis yang ada di ayat Quran juga fatarallah itu loh, ada fitrah, kalimat fitrah juga. Terus di hadis itu ada tentang bayi yang baru lahir itu yuladu alal fitrah itu saya sedang nulis buku hadis tarbawi itu. Saya proses nulis buku hadis tarbawi itu masih kemarin sudah jadi agak ada beberapa revisi itu membahas hadis tentang itu juga. Yuladu alal fitrah, kullu mauludin yuladu alal fitrah itu. Setiap bayi anak itu dilahirkan alal fitrah. Fitrah itu kalau di situ ada yang memaknani kesucian, bayi lahir itu suci tanpa dosa. Ada yang fitrah itu memaknani sebagai watak, gawan bayi, jadi dia watak kawit lahir itu fitrah itu. Kulliha ya sekabehane fitrah li annahu karena sak temene alladzi min sun'i khaliqi hadil fitrah saking ciptaane zat kang nyiptakaken iku Gusti Allah ing ikilah fitrah, nyiptakake ikilah fitrah. Jadi fitrah itu atau kena gini kasus niki yo apa keterangan niki yo khat itu kan ya wis takdir Gusti Allah itu lah. Fitrah maksudnya di situ ya memang iku wis gawan gak iso dihindari. Setiap perempuan itu ya akan mengalami siklus itu, kecuali yang disucikan itu ya putrinya Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah itu kan beberapa keterangan menjelaskan beliau nggak pernah haid itu.
bahkan nifas pun enggak kan, setelah melahirkan putra-putranya itu langsung bersih gitu. Itu putrinya Kanjeng Nabi itu. Karena mempertimbangkan itu ya sifat basariyah juga, akhirnya ya untuk syariatnya kita Kanjeng Nabi Muhammad itu diberi kekhususan, kemudahan, ya masih bisa lah kumpul dengan keluarga itu. Yang ketiga lanjutnya ta'yinul qisasi fil amdi wal khata'i, ya itu dinyatake kisos fil amdi yang dalam jarak sengaja wal khata'i lan luput. Fakat kana mongko teman-teman ana apa ta'yinul qisas niku muttahimatan, iku di wajibake utawa ditentokake, dipestikake, ya diwajibake ala Bani Israil ing atase Bani Israil al qisasa ing apa kisos hatta fil khata'i, sehingga ing dalem luput aja tetap dikisos, ranjara kau tetap dikisos. Kalau di kita umat Kanjeng Nabi kan ada perbedaan nanti ketika itu sengaja membunuh atau tidak, melukai atau tidak. Kalau di hukum Indonesia ya ono kejahatan yang terencana, ya pembunuhan apa bahasanya berencana kan, itu kan hukumannya lebih berat itu. Atau tidak sengaja, biasanya kalau di hukum fikih kita ada yang tidak sengaja, contoh di nape bedil manuk terus meleset kena wong, itu kan gak sengaja. Tapi kalau di hukum zaman Bani Israel dulu, zaman Nabi Musa itu sengaja atau tidak itu tetap podo bisa sih. Walam takun lan ora ono fihim ing dalem Bani Israil iku adiyah itu apa diat, bayar diat itu enggak ada. Fi nafsin ing dalem ngilangi awak-awakan, ngilangi nyawa, au jarhin utawa melukai, natoni. Jadi enggak ada pengganti diat kalau umat zaman dulu itu. Kama koyo keterangan utawa hadis jaa kang mustaqo apa mafis sahih ing dalem sahih. Itu ada footnote-nya di Sahih Bukhari itu. Hadisnya wa huwa utawi ta'yinul qisas itu iku makna qaulihi ta'ala iku artine dawuh Gusti Allah Ta'ala wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi dan seterusnya itu. Wa katabna lan netepake majibake sapa kita alaihim ing atase Bani Israil fiha ing dalem Taurat anna nafsa sak temene ngilangi awa-awaan, membunuh bin nafsi ku ya dikisas ya padha. Jadi nak mateni dibalas mateni, ngetok tangan balas ngetok tangan gitu. Itu balasan untuk umat dulu. Fa khafafa mongko ngringanake sapa Allah an hadil ummati ing saking ikilah umat bimasruiyati diyati kelawan disyariatno anane syariat diat. Badalan krana dadi genti anil qatli saking mateni. Liman kedue wong afa kang ngapura sapa man kang ngapura min auliyai saking piro-piro wali utawa keluargane. Jadi kalau kita diberi kekhususan saumpama ana mateni terus keluargane itu memaafkan, itu kan gak sido dikisos, cuman ganti bayar diat gitu. Itu di kitab-kitab fikih kan ada. Ini dalilnya biqauli ta'ala li hadhil ummah ini kutiba alaikumul qisasu fil qatla, diwajibake ing atase sira kabeh al qisasu qisas fil qatla ing dalam pembunuhan, itu al khurru bil khurri wal abdu bil abdi, itu balasannya padha kan, abdu bil abdi dan seterusnya itu. Wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min akhihi syai'an fattiba'un bil ma'ruf, nak di ngapura dulure ya digenti wa ta'un ilaihi bi ihsan dzalika takhfifum min rabbikum wa rahmah. Itu adalah keringanan dari Tuhan dan itu berupa rahmat kasih sayangnya Gusti Allah. Ya. Yang keempat, qatlun nafsi bitaubati, mateni awa-awaan bitaubati itu dengan tobat. Ya, yang dalam tobat mesti negatif nih. Jadi bunuh diri bahasanya ini. Bunuh diri itu sebagai taubat. Nah, cara bahasa Indonesia itu bunuh diri itu sebagai jalan untuk bertaubat.
Wadhalika utai qatlun nafsi iku mau bitobati annahum sak temene Yahudi lama abadu nalikane utawa ing dalem semangsane nyembah sapa Yahudi al ijla ing pedet sapi cilik iku. Sapi niku kan di surat Baqarah itu. Jadi ketika Bani Israel ditinggal Nabi Musa dikon jaga Nabi Harun niku kan malah terus ana Musa Samiri iku duwe patung sapi pedet, patung anak sapi, ya kan? Iku terus dikei apa? Nah, ana sing nyeritakno ning sebagian tafsir iku ya dikei gedi bale jarane malaikat Jibril lho sing ngono beberapa versi. Makanya bisa sampean cek di tafsir-tafsir itu kan. Nah, terus akhirnya patung sapi pedet, patung pedet itu mau coba. Jadi iso muni, iso obah-obah. Akhirnya wong-wong umatnya Nabi Musa itu dipengaruhi supaya orang Bani Israel supaya nyembah mbek patungnya mau. Bayana mongko jelasake lahum maring Bani Israel Musa sapa Nabi Musa alaihissalam thariqat taubati ing jalan taubat, dalane taubat ba'dal azmi ing dalem sak ba'dane nejo alaiha ing atase taubat. Wa huwa utawi thariq jalane iku mau ayak tula iku yen to mateni sapa albariu sapa wong kang lebaran minhum saking Bani Israil al mujrima ing wong sing duwe dosa. Ning gone Qur'ane iki surat Baqarah ayat 54 itu fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum. Fatubu mongko tobat sira kabeh padha tobat sira kabeh ila bariikum maling pangeran sira faqtulu mongko mateni sira kabeh anfusakum ing awak sira dhewe kabeh. Kalau umat zaman dhisik kuwi iku gara-gara ndek nyembah pedet bareng terus Nabi Musa rawuh duka kan. Piye malah tak tinggal sedherek do nyembah patung sapi kuwi kan. Duka terus didukani sebagian ana sing tobat. Ya kan pengen jaluk tobat, jaluk ngapura. Ya iso tobat tapi tobatnya dengan jalan bunuh diri. Kan berat. Wong lakoni dosa tobatnya dengan cara bunuh diri. Tapi beda dengan umat Kanjeng Nabi Muhammad, justru nak bunuh diri kan malah dosa. Ya. Tapi zaman umat Nabi Musa, Bani Israel, penebusan dosa itu dengan bunuh diri. Berat para rawuh niki. Wadali kau tahu mengkono koplu. Wis pirang menit iki kok lanjut terus. Ana ketok ora menitane. Aduh. Wadali kau tahu mengkono koplu nafsi. Ya. Aidan kelawan malih wa utawi dalika thariqut taubati iku dalane tobat. Di jumlaten ing dalam jumlah pirang-pirang minal maasi saking pira-pira maksiat. Jadi jalan taubat itu dari maksiat diantaranya yaiku mau nak jan dekne iku mau berarti karena kekufurannya ya, dengan jalan bunuh diri. Yakunu ana apa tarik bikot il a'doi ana sing jalannya itu dengan cara bikot il a'doi iki berat pada iki malah. Nak bunuh diri langsung bunuh diri mati. Iki ana sing dengan jalan memotong anggota tubuh al khati'ati kang dosa lho. Zaman dhisik berarti kalisane kaya lisan ilat fil kadibi ing dalem nglakoni dosa bohong. Wadakari lan dakar fi zina ing dalem zina. Wow, fak il aini lan apa iku? Cuk nyeblekake mripate diculek ngono. Ya dicongkel ya iso dicublek ngono ditujup mripate. Finaduri berarti finaduri ing dalam ningali ajnabiyati maring ajnabiyah umat zaman dhisik iki ana referensi nih Mawahibul Dunia kitab ini juz 5 halaman 381 Said Muhammad sampai maringi referensi juga ngene kitab Mawahibul Dunia. Umat zaman dhisik itu nak nglakoni dosa carane tobat yo ngono kuwi ana sing nak anggota tubuhnya itu yang melakukan dosa. Nah, iku mau kan mau kekufuran ya bunuh diri, jadi seluruh tubuhnya hilang langsung. Nah, iki ana sing bohong. Dia anggar bohong carane pengen dosane bohong itu di ngapura Gusti Allah ilate diketok itu. Iku nak bohongnya sepisan
Tuh bohong terus gak wis entek ate. Berat tuh. Umat saiki terus kakan bohong piye akhire. Terus iki kan wadah kari zina terus. Kanggone wong sing zina diketok iki. Nak temen-temen diketok wis. Berat ya. Ora kebayang wae, ora kebayang nek saiki. Terus dengan melihat wanita ajnabiyah iku pengen tobat mripate dene dicongkel atau ditujup wis. Iku dengan melihat satu kali tok iku. Beda nek umat Kanjeng Nabi wis dosa-dosa sing model ngene iki. Ya sing saantene berhubungan dengan Gusti Allah malah ringan banget kan. Penghapusan dosanya sambil istighfar, gelo ya kan, janji gak baleni neh. Tobatnya umat Kanjeng Nabi kan telu itu kan jalannya, ya kan, gelo, ya terus janji gak mengulangi lagi. Jalannya 3. Pertama, berhenti dari maksiat. Itu nih kitab Riyadhus Shalihin diterangke, terus ada saya lengkung nih Riyadhus Shalihin ini. Yang pertama, berhenti dari maksiat. Yang kedua, gelo, merasa ya kan menyesal pernah berbuat dosa itu. Yang ketiga, berjanji tidak akan mengulangi lagi. Iku wis di ngapura dosane. Iku yang berhubungan dengan Allah. Nah, yang berhubungan dengan manusia harus minta maaf mestinya. Nah, berhubungan dengan harta benda ya mengembalikan itu. Iku wis ngono kuwi kan mudah zaman dhisik kuwi. Iya kan. Ngeti kudune dicolek. Nak dicolek dicolok tok sithik ini sih waras. Kudune berpate iku diilangi, dicongkel kan. Ngapusi diketok ilate berat para rawuh iki. Amal ummatu, selanjutnya amal ummatu al-Muhammadiyatu, anapun utawi umat Kanjeng Nabi Muhammad, fa innallaha maka sak temene Gusti Allah Subhanahu Maha suci Allah sahala iku wis gampangake sapa Allah laha maring hadil umat thariqat taubati ing dalane tobat kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad itu sangat mudah sekali. Jalur tobatnya sangat mudah sekali. Wah, barolan ngabarake sapa Allah ana sak temene Gusti Allah yakbaluha iku nerima sapa Allah ha ing taubat wa yakfulan ngapura sapa Allah anis sayyiati saking pira-pira keolonan. Wa annahu lan sak temene Gusti Allah iki lho yafrahu iku bungah sapa Gusti Allah. Bungah biaya kelawan taubat asyadda kelawan luweh banget min farohil ummi saking senenge ibu biwaladiha, senenge ibu seorang ibu biwaladiha kelawan anake anak ibu ar-radii kang ijeh nusu al-ghaibi kang ilang anha saking Jadi kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad itu jalannya dimudahkan, jalan taubat. Allah menerima taubatnya. Ya kan, dikabarkan ini di Quran dijelaskan. Dan Allah itu sangat Allah itu bahagia sekali. Ya frohu biya asyad banget bahagiane banget senenge nak ono hambane sing tobat itu Gusti Allah seneng. Suweneng iku ngluwehi senenge ibu, saumpama ibu ana seorang ibu sing duwe anak cilik sing nyusu ilang. Terus ketemu anake, iku kan mesti seneng. Lah iku Gusti Allah wis seneng neh karo wong sing tobat. Banget bungae. Ning Quran wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahim. Wong tawi sapane wong yakmal kang agawe nglakoni sapa man su'an ing ala, nglakoni dosa, aw yadlim utawa ndolimi nafsahu awake man. Tsumma yastaghfir mongko nuli istighfar jaluk ngapura sapa man Allah ing Gusti Allah yajid mongko nemu sapa man Allah ing Gusti Allah ghafurur rahim. So kundat sing ngapura sing sayang nggih. Sing nek nglakoni dosa tobat. Ya. Tapi yo bertobat baleni neh dhewe ngono kacau. Tobat baleni, tobat sambil bahasan. Tapi ya aja putus asa wis nek ngono ora usah tobat ya wedhe ora pas neh. Daripada aku bertobat balik neh. Ya tetap tobat, usahane lah semaksimal mungkin ini. Tambah satu yang kelima. Engko jono 6 7 8 9. Iftidahu ashabil ma'asi minhum. Diwelehake. Apa iki jane ya master ya.
ya diwelehno ashabil ma'asi, diwelehnone wong sing nglakoni maksiat minhum saking Bani Israil. Fakat kana mangko teman-teman ana sapa Bani Israil ida atnaba nalikane nglakoni dosa. Sapa ahadum sapa salah sijine Bani Israil damban ing dosa, nglakoni satu dosa. Au fa'ala utawa nglakoni sapa ahaduhum maksiatan ing maksiat, fa innahu mangko sak temen ahaduhum ida asbaha nalikane esuk-esukan pagi hari ya jidu nemu sapa Bani Israil iku mau sa'ahaduhum ya sapa ahadum maktuban ing tulisan ala babi darihi ing dhuwure ing atase lawange omahe ahaduhum fulanun fa'ala kada wa kada, wong iki bar nglakoni ngene iku ditulis. Wa kafaratuha utawi kafaroe maksiate iku mau kada wa kada, wa yarada dikalan weruh sapa dari kae mengkono-mengkono iku mau tulisan iku mau al khasus sapa wong sing khusus wal amul umum. Iki keterangan iki ada di kitab Khosais Nabawiyah karya Imam Suyuti ada. Nggih, dadi diwelehno. Nggih, sambirin kalih ngopi sik niku. Terus kekhususan kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad niki yang kelima, kalau umat zaman dhisik niku nak nglakoni dosa sama sehari semalam itu, engko esuke iku nek nggone lawange ku ana tulisan. Jadi nak cara saiki kok ana model ngono kuwi, iku gak patek ana panggilan polisi sebenarnya. Jadi kalau pengen nangkap wong wis gak usah larono penyelidikan apa wis. Angger esok-esok bar subuh parani ngarep lawange omahe ana tulisane. Sak momo si A ndek bengi bar nyolong motor kok. Iku montore wong semene tobaté kudune balikno montore ngene. Iku nek esok-esok polisi ngarep omahe ana tulisane wis. Jadi apa ngumpetno kesalahan wis ora iso jaman dhisik. Dadi wong wis ketok kabeh olone. Iku iso roh kabeh wong. Ora angger kiai ini utawa ulama itu ora wong kasaf nah. Saiki sing kebuka niku sing iso weruh kan umat Kanjeng Nabi Muhammad kan wong kasaf lho. Wali-wali sing wis kasaf kan. Wis kasaf roh wong iki ana sing modele ana sing kayak kewan, ana sing kayak kethek, ana sing kayak ya kan itu karena kasaf dibuka. Tapi nek zaman umat dhisik iku ora kasaf kok. Ora usah luru wali, wong biasa roh angger ngarep lawang omah iku ketok kabeh angger esuk. Iku kan diwirang-wirangno wis. Nah saiki wis indah banget Gusti Allah iki wis nutup dosa-dosane aku sampean iki. Dadi ra ketok ra reti, sing reti ya wis awake dhewe mbek Gusti Allah. Makanya ning gone kitab Hikam Imam Ibnu Athaillah Sakandari itu dawuhe kan ning gone makalahe seandainya kita dilihat orang itu sebagai orang baik, wong apik, wong soleh, itu sebenarnya bukan karena solehnya kita, bukan apike kita, bukan indahnya perilaku kita itu bukan, tapi hakikatnya sing apik ku tutupe Gusti Allah. Satir sangka Gusti Allah ku sing apik. Jadi awak dhewe ra ketok eleke ning ngarepe wong. Seandainya tutupe Gusti Allah dibuka, elik kita itu sebenarnya. Duwe dosa kabeh. Sing indah itu satirnya Gusti Allah. Seandainya ana wong muji ning wong sing apik kok dipuji, seharusnya sing untuk pujian itu bukan orang itu, orang yang kelihatan soleh sing apik ora, tapi Gusti Allah sebenarnya sing wajib dipuji, yang harusnya yang berhak dipuji, karena sing indah sing apik tutupe Gusti Allah. Itu ning ngene makalah Imam Ibnu Athaillah Sakandari ning ngene kitab Hikam. Lanjut alenya amal ummatul Muhammadiyah tu anapun tawi umat Kanjeng Nabi Muhammad, umat sing bangsa Kanjeng Nabi Muhammad, fa innallaha maka sak temen Gusti Allah tafaddala iku paring sapa Allah, paring anugerah alaiha ing ngatasé hadil ummah bisa trik lawan sater. Ya ini tutupe kita itu diberi anugerah ditutup dosa-dosane. Kama koyo keterangan sabata, koyo hadis sabata kang tetep an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene kelakuan kola dawuh sapa Kanjeng Nabi kullu ummati seluruh umatku ya saben setiap umatku mu'afan iku di ngapura kabeh umatku di ngapura dawuh Kanjeng Nabi ilal muhajirina
kejaba wong sing ngedeng wa inna minal iki mau wong sing ngedeng-ngedeng iku mau ayak malah iku nglakoni sapa arrajulu sapa wong suci ya wong lanang ning tapi ya kabeh wong lah lanang wedok padha bilaili ing dalam bengi amalan ing siji penggean sumayus bihu mongko nuli esuk-esukan sapa rajul waqat satarahu lan teman-teman wis nutup sapa hu ing rajul sapa Allah Gusti Allah taala fayaqulu ya fulan amiltu lakoni sapa ingsun albarihata ing dalem wektu bengi mau kanda wa kanda waqat batalan teman-teman sewengi sapa rajul yas turuhu iku nutupihu ing rajul sapa rebu sapa pengirane rajul wa yusbihu lan esuk-esukan sapa rajul yakshifu iku buka sapa rajul sitrallahi ing satire tutupe Gusti Allah anhu saking rajul. Iki ngene hadis iki dawuh Kanjeng Nabi kabeh umatku iku di ngapura kejaba wong sing ngedeng jane iku ditutupi Gusti Allah ngedeng ku ngene jarak diceritakno sebenarnya gak ana wong ngerti tapi dia mah cerita aku mbek bengi lho bar tombok lha nek sing wis ngono kuwi sing ngedeng iku wis rak di ngapura mesti ngono niki ngene iku sing akhirnya sing dosa tapi sebenarnya adike meneng ngono lho mesti wis anggere meneng iku di ngapura tapi jarak ngedeng iku kan ya kesalahane dhewe wis ditutupi Gusti Allah malah esuk-esuk dhek cerita dhek wingi bar tombok kalah tapi pusing iki ya jane anggere meneng ngono ya wis ditutupi Gusti Allah mau satire Gusti Allah sing indah sing apik muttafaqun alaih ya nah niki hadis muttafaqun alaih nah niku beberapa kekhususan yang diberikan kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu sampai ke yang kelima, besok pertemuan berikutnya kita lanjutkan, semoga ada barokah manfaatnya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.